intine saiki ngene bolo ya. Ya wis apa-apa kudu dhewe. Sembarang kudu dhewe, pokoke kudu dhewe. Dhewe pokoke dhewe terus. Ya kowe penak. Kowe sing penak lho ya disyukuri. Apa-apa karek njaluk wong tuwa, kadang mecahi piring, kadang gak doyan mangan. Wis ngono kuwi nek ora dhewe ngene iki ya kangelan bolo. Sapa neh ya kudu gelem sora intine bolo. Edak mendung ndi? Mendung lho mendung. Pokoke semangat lah bolo. Kanggo wong sing gak pati mampu kudu semangat. Nek gak semangat ora iso tuku-tuku. Oke?